Pemintaku nimasito ang aseng. Palar kira apa-apa mas? Atut runguntut tansah reruntungan ing sarino datan kinggang sarambungut lamun saketing ngati yen cedhak tansah mulat sidong se tunggu pindomime hamintun nong ayo bareng nimasan tepi wajib sido aceh perang kikian. Adek. Padhe Parmin timbang dodok. Yo timbang dodok aku malah inceng. Senengane kok dodok. Wong ngaten. Aku kang setya satu kau pangayoman
cocok karo hawane. Malah ngantuk. Oh,
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sagungin para bini sepuh aji sepuh yang satu hormatan. Sumrambahipun para bapak sedaya ibu yang sami rawuh wonten rikalenggan siang punika. Langkung rumiyin kawulanipun pangapunten ingkang saageng-agengipun awit kalo wantun ngadek cuman toko wonten ngaresepen sami dan injih kalo sakudra saking rombongan campur sari ringkes yugas hingga kesepuan dening penyanyipun Bapak Suyadi wonten menjang puniko makaryo sesarengan lumantar kadang-kadang cerah foto production ingkang alamatipun wonten laladan Cijantung ingkang kesebutan dening janipun Bapak Tri ugi makarya sesarengan lumantar audio sound system PT wonten men sing punika mbok bilih kawula katimbalan janipun ingkang hamku gati janipun Bapak Giyanto sekalian Ibu Tini janipun ingkang hamku gati kanthi kagungan ajat non inggih sampun hami sudo putra putrinipun ingkang hasesilih Bagus Jan Marta Ramadan Galup kalian Roro Ayu Ajifah Cahya Anggita putra saking janipun Bapak Haji Pawit ingkang alamatipun wonten ladan Pasar Kemis. Mugi-mugi sirat mojo min kali anggenipun gebyur wonten bebrayan agung sageta manggih. Keluarga jeng sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Para lenggah kang sono putri ingkang kula hormati. Wonten men sing menika kawula katimbalan punika wonten cacah 3 biduan utawi waranggono ing samangke badhe ngibur panjenengan sami wondene samangke anggen kawula libur wonten tandang tanduk tindak ingkang mboten meranani wonten pengalih panjenengan sami
kawula minangka pambyawara nyuwun agung ingkang tanpa pepindhan. Perlenggang yang ketiwa dan sampun sawetawis siang pramila dicara pepanggihan badhe kawitan ingkang kawula sebat katuran jumeneng. Wonten ingkang angka sepindah punika saking laladan Sragen Asri ingkang nyenguyung wonten pan campur sari yogas yanipun diayu mira katuran jumeneng. Wandene ingkang selajengipun punika ugi ingkang hanyeng kuyung yogas sinten penyanyipun Dayu Jumintan katuran jumeneng. Dene se cake ketok ibar kasus wijek katon sapa ndok ingkang pungkasan janipun Diayu Vita katuran jumeneng. Buat ini kalau pribadi yang dibun rokok masih hati ini enggak berhenti sakit buat pribadi siang menikong. Semoga berolengnya katos nopong pribadi pun kadang-kadang saking yogas campur sari. Diput pegawai kemauan kantiran begali nuun nuun kalau nuun. Gune manut sawe sing duri.
lo sedaya katuran jumeneng. Besok ke desa.